Mbak Ratna. Nggih Mas. Nggih ngapunten gurung wayahe tak tokno. Nanggap wayang ngono kaya lewarang iku. Nanggap Suraya orkes gak penak-penak titik pokok dikei sinden. Tak pengin gelungan jak nggo wilan niku nek rutuh nibane sok titanus mborok. Karo ngenteni artise karo ngenteni Mbak Dian Marsanda ya nduk ya. Engko mari nyongor langsung nyeker apa dhewe nang pawon enak ya jangan tewel. Ayo nduk teko ndi mang nduk nyidam safari Pak Usup matur nuwun. Pripun iki Pak? Lanjut, disawer ta mboten kula? Mboten gadah. Masalah kok icik belasin jenengan. Oh niku mohon mboten napa-napa.
jane mimik ngono gak oleh ta Mas Ju? Nggih kantuk toh. Kok sore jane kok ora. Kuantuk pol. Nalika Yeah.